salam dari kami Woko Keno. Piye toki? Wis to mantu aku. Pena. Di balik kekonyolannya Mbak Mintul seperti ini Bolo. Nah ini loh, di balik kekonyolannya Mbak Mintul dia orangnya sangat baik hati dan loman sekali wong Bolo gitu. Arek-arek cili-cili lho. Cantulan langsung kesangon ini. Lagu. Ya Allah. Ya. Dindom lah ya. Dindom koncone lah ya. Kakean. Dindom lah ya. Ya, dindom. Dindom. Jak tiktokan lho, berdiwe duit. Berdiwe duit. Raup sik. Narep tiktokan. Di balik konyolnya Mbak Mintul ada naluri yang sangat baik hati dan rendah hati dan dubrik hati. Odi? Muka-muka rezekimu lancar dan berlipat ganda. Dungane apa tahun ini? Dungane muga-muga sehat, seger waras, panjang umur, bisa dipetokne Ramadan berikutnya. Muga rezekine barokah. Amin. Kancaku muga rezekine lancar barokah. Amin. Bolo, wong lanang ki lek udo kene iki lak rene apa-apa ae ta. Wong lanang lek udo lek rene apa-apa, tapi nek wong wedok sing udo tumpane lak pajiru. Ha ta. Kadang dia ya para. Kadang jajal wong lanang sing udo. Lak di Langsung dadi anak buah Purnomo lah wila. Tapi nek wong wedok udo tumpane pajiru langsung kan kandhane mangan. Lek mudi. Kagedhi aku pangga oke. Lon, panganane akeh lon. Wah, yo apa yo masalah. Jabang bayi. Lon, panganan. Patek ngono do peluru emang kaya ta, Bu? 5 wis entek. Hah? Sijine wis entek. Sijine entek. Mosok to? Aku lo kaliran gonku lagi kau. Dipangan kabeh karo kono. Masya Allah. Gak apa-apa aku ide Ikhlas ya. Dia nyate aku. Terus Aku gak mendalem. Ngono. Tapi kosong mangan. Jabang bayi. Ayo pokno. Mulai ta Mintul sik mangan. Mintul sing mangani. Sik ta dulu ta. Sik tanduk coba susokno ngesakno. Gak apa-apa. Ngesakno. Cek diwarak dhisik lho lho. Ketono keluwen lho areke keluwen ngesakno. Ketono ya Allah. Kanibal arek. Yuh, Masya Allah. Yuh. Ya Allah. Yuh. Masya Allah. 100 poro rupamu. Ini ngene iki meng urung ngono diparani ngene iki temen dadi. Lah meturu ya apa kok jaga diparani barang lah meturu ya apa. Jam 2:30 Bis setengah 3 lah kayak turu. Lah ngene terus nyang apa bengi bar kondian. Ora iso turu mah terus. Lah yo terus nyang apa kegiatanmu ngono lho kok iso HP. pasukan HP miring berarti. Mangkane kelar bengi-bengi. Ngono iki turu ya aja bengi-bengi nek wayah syuting iki. Nah, turu magrib baru tangi jam 10 ra iso turu neh. Ngono nek wis roh enek adegan ngene sik sore ndang turu, isuk bendang tangi. Sing semangat cah nom-noman. Nom-noman apa? Wah, enek model ya. Sing penuh motivasi, semangat tinggi. Nom-noman.
Ya piye motivasi Mas delok bokep kok. Wah, ya Allah, malah marahi ngene. Pak Ari. Ya Allah. Dunianya penuh imajinasi. Oh, penuh dengan imajinasi. Makane ra iso turu. Ngono ya. Lah ya banget tenan iki jeneng to. Ngene nek sersane adegan isu ngono cik sore ndang turu. Dadi bendang iso tangi isu, awake seger fit gak loyo. Ngono. Loyo. Ngelemesi to malian ya to. Makane ngono kuwi. Wis pokoke intine sehat-sehat ae, jaga kesehatan, jaga kondisi, awake wis dilemokne. Wis gak iso lemu ya. Lah ya dilemokne. Wis pok awake. Yo ben ampre lemu piye ngono kok. Mbuh iki carane ngemokne awake. Takono Mas Edi. Jangan berganyak bergadang malam. Begadang malam. Berganyak Banyak. Oh, Oh, kupingmu ya ngono. Piye? ben lemu piye? Masa ben lemu. Ya gawe obat anu. Obat apa iki? Obat anu. Lah ya obat anu. Sutra Opo ki? Pah, lagi tambah neh ki Sutra Magic malahan. Pah, angel neh iki. Apa Edi? Ya pangkauke to bolo. Sutra Magic. Toh? Mas madang kurung. Oke. Lah emang kok lagi teko bar kondi ta teko? Nang omah aku kan. Nang omah. Lah terus ngono nyapa nek nang omah? Ngenteni info nek iki. Ngenteni info kok ngene biki. Ngono dadak marani barang nek wis seru kaya nek TikTok. Nyapa ye ngono kuwi? Kok koyo dengi sama ru. Nyapa? Warmoro kalau kok Gonggu sida syuting. Lah ngene pemone gak sida syuting terus pemone ndek kene nyapa ngono. Gak ro. Lah ya jane malah penak uripmu songo to malah nek nang kene jene. Wong kowe bendina teko, bendina hadir mangan rokok ya los, uripmu kepomo. Lah ya ngono to Mas Min? Iya. Oh wayahe. Wayahe ngedu. Apa ora ya ngono to uripe songo jane gantol ya nyok ya. Songo ndek kene kaya dimanja anak. Wah, cara penake omongno anak Mas. Cara anu kan ngono kuwi. Anak emas wae iki kene termasuk jane. Tapi sayange kuwi ngono kuwi. Bendina rene malah rokok, mangan kepomo, uripmu songo Wong dikene paling ya tengok-tengok gelem-gelem ngiwangi cacah apa butuhe. Paling kan ngono kuwi ta. Wong butuhe lho apa paling kon jipukne solasi. Kon jipukne apa ngono kuwi lah. Men. Lah apa ya abot ta jipuk solasi, jipuk arit ngono kuwi. Lah iya, kan enteng kok jipuk ngono kuwi. Makane ngono sik sing nomi sing semangat, sing full motivasi ngono. Cah ngono. Semangat. Ya Allah, kok ngono to? Sayang lah ya uripmu lho. Dadi sing nom-noman ki nom-noman sing giat. Lah sing greget. Lah greget belas itu nom-noman. Lah yo. Apa dan Kok iso ya ngono ya Allah, ya Allah. Wis ngono kuwi lho dulur. Gandol wis ngono kuwi. Wah, ngele ra ngomong-ngomongan wis. Wah, kudune. Lah munggono manut praya wis dinganane ketupane. Kowe kudune Pak Mondor diluwani semua. Wis cara anu klase sita itu ae. Sita itu cara kelas. Dakripnya cara ora kakean Pola ya kuwi ya. Yo tempane wis mobil kuwi. Tempane mobil. kan sampai Wah, sampai malah ya Allah. Malah tempane. Tidak tumpane El Sapek lho malah. anak lekong men udah kuat retong. Tumpane jatuhno wis El Sapek ya kelasnya ya Allah. Kalau retong tak koni lho, terang ru. Lah wis numpak apa, Bron? seri Kol bundabit. Dabit ya. Bubron wis oleh ndabit to wisan Bubron. minimal Setir bunder oke. Wis kowe pengen setir bunder ora to? Pengen to. Amin. Pak Amin ngene nek terakhir duwe niatan kepinginane di Solawati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Lah ngono.
Muga-muga kelakon apa keturutanku, apa cita-cita kan duwe setir bunder. Amin ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wow. Sementara apa? Tosa ya Allah. Kaya tosa sementara ya sabar, tetap dinikmati, tetap berjuang, semangat terus. Pokoknya intinya anti kendir, anti loyo, anti lemes. Ngono lho bola ya. Pangga apa sih? Pangga oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes celuk adem cuma contoh. Di mana apa? Ndak yo ra info lah yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab pertanyaane dulur-dulur, akeh sing takon, padha takon. Kang, warunge Mbak Mintul ki lek ora nggih syuting ngono kuwi dibuka apa ora? Jawab pertanyaane ngono kuwi lah takon podokan wong-wong kuwi. Lah tak jawab saiki. Warunge Mbak Mintul iku nek ora nggih produksi ora tau buka. Dadi lek ora pas syuting ngene iki ora tau buka. Dadi kanggone bukake kuwi nek pas produksi tok alias pas syuting tok. Ngono lho bolo ya. Warung iki bukake nek pas syuting tok. Nek pas ora syuting ora dibuka. Ngono lho bolo. Lah iki nek pas produksi ngene iki kan arep produksi. Lah ngene iki dibuka ngene iki. Lah iki persiapan. Lah nek kene iki meng enek Mas sapa ki mung sing wis teko meng Suganto lagi. Suganto sing wis teko Suganto. Nah ngene iki bola dibuka iki persiapan ngene iki. Lah iki ada Mas Deng kok Mas Agus Awodiwo. Lah iki Mas Agus. Ngono lho bola ya. Tak jawab pertanyaanmu. Lah iki yang lagi hit Cak Ran Kambil. Piye Cak? Sehat? Alhamdulillah. Sehat ya? Sehat, alhamdulillah. Seger waras. Sehat, Mas Hadi. Alhamdulillah, seger waras. Dan dengan Mas Min Tempe iki mau bar prepare mari lahmu resik-resik. Wis lho, Mas. Alhamdulillah ya mari. Alhamdulillah. Yo ngene iki lho bola dadi warunge Mbak Mintul iku lek ora produksi ora buka. Ngono ya? Lek pas produksi kuwi ora buka. Paham ya? Dari situ bisa dimengerti. Oh ya datang lagi. Ini kameramen Danco, Mas Goba lagi sama Pak Ari ya. Persiapan produksi bolo ya sing ngene iki. Ya wis pertanyaanmu tak jawab. Ono ya sing ngono kuwi mang bolo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu. Dadah. Alhamdulillah, Lur. Penny saiki wis SMA bisa. Hah? Raruh SMP nih moro-moro wis SMA Penny. SD ini tuh. Oh, iya SD mamane SD ini ro SMP ini juga ro. Lah bar SD langsung SMA deh. Saking pintere. Oh, saking pintere yo. Mangkane pintere kliwat-kliwat dadi. Ya kaliwat-liwat. Kok pintere kliwat sebenarnya. Gede pemone pinter nek kene kok kene dadi kliwatan. Kliwatan. Makane kok langsung SMA karo SD nih. Spesial ya. Lah iya. Iya tapi. Gimana Pak saya apa? Apa ngambekan iki kanek weteng. Lah kok ngecor sing ngambekan. Ya tak pasti kok kene ndut kaya weteng ngambekan. Tak salah lho kok ngesor aku lho. Awayu Penny tenan masyaallah. Siap. Ya Allah, Penny 11 12 tenan. 11 12 lho. Iya 11 12. Mbok siji ambek 11 ngono. Kok ayu Penny ya. Sikile taleni. Ayo tapi saya niki bapaknya sapa gunane? Bapak sanggon-gon iki. Bapaknya sedih sama engkau suka. Oh, aku ya suka. Oh.